Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Delok wong mbeli layangan guys iki. Layangane. Layang aku wis mumbul layangan baru tapi ora tak review. Mbeli layangane layangan lorak-lorak kae mumbul prae delok sik di kae sik tas iki ubul-ubule kae ajal. Delok ora mumbul tak goyu ning kae layangane. Kae mari tak goyu ning ora mumbul. Yo, dul. Mumbul ora. Wah, layangan lorak lorak layangan anu kae. Anu ngontilan kae. Wes sip ngelip kowe. Spani kowe. Sip tas lo. Sip tas lo. Oke guys, iki hari ini iki wong mbel layangan wong akeh guys iki. Layangan kae layangan. Oh, bahaya tapi kayak layangan ya. Kayak layangan sih, itu loh, tas terbang, layangan, upluk-upluk, layangan kondil-kondilan. Yo, yo gas. Oke, payu yo mending layangan mintonan. Oh, sip. Suaranya kok laler. Suaranya kok laler. Layangan apa gue, kok mending-mending bentuknya. Mantap guys. Oke. Hari ini ki lumayan rame tapi para bakul mania sih urung nyeting. Buh, nanti para nyeting pra. Layangan ya uga kae lah kae. Arung isor kae tak jelek nyeting nang kono. Tapi urung budal-budal buh nanti parane. Ki mending lah ya iki. Suarane kok laler. Dan. Apa ini? Sekenurku gondon, kenur. Konorku, enak gon tumpang, tumpang kulkas. Kura akar mobil layangan kayak kenor tak gaya ki kok kenorku sih neng kono kok mantap. Oke guys, gua tak review nih pisan apa nih ki. Hit, Wahid, karo tong sis. Oke, mantap. Ayo gua mending layangan nih. Nah, olah tak tunggu nih puluh lagi. Tapi udah tak apet sih ki. Sudah mending ki. Wah, kayak power lah guys, mantep ini. Oke, hari ini apa nih? Cuaca lumayan mending guys ini. Cuaca ini cerah. Tapi orang ngumpul layangan ya oke. Yang kuwono kae ya enak, luwar kono kae. Terus karo kae layangan cilik kono kae. Terus kae karo dubur kae karo iki layangan. Layangan prok-prok ya. Oke guys, sudah cukup sak menae video ini iki. Nek cocok channel iki aja like, komen, subscribe bisa. Kuwi layar ubur-ubur iki mantep kuwi. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap, men.